Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning my student. Sugeng enjing lare-lare. Let's open our study by reciting doa together. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Lare-lare, ing pasinaon iki diajak ustazah kanggo mengerteni tembang dolanan padang bulan. Tegese tembung, isi utawa pesen kang bisa dicopok saka tembang dolanan padang bulan. Sakwise nyemak tembang dolanan padang bulan, ayo golei tembung-tembung angel lan tegese. Nomor siji tembung jobo tegese iku papan sakiwa tengene omah utawa tempat kanan atau kirinya rumah. Nomor loro tembung padang tegese yaiku terang tur genah atau terang benderang. Nomor telu yaiku tembung rino tegese yaiku wayah awan atau siang hari. Nomor papat yaiku tembung ngawe-awe tegese yaiku ngajak utawa ngundang. Nomor limo tembung ngelengake tegese yaiku ngemutake utawa nyadarake atau mengingatkan. Pesen utawa isi sing saged dicopok saka tembang dolanan padang bulan yaiku ngemutake supaya ora turu sore-sore amarga bisa kanggo dolanan ing wayah padang bulan lan bisa kanggo ibadah ing dalu. Alhamdulillah sinaune sampun nggih. Ustazah akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.